sampun pun pinangkani. Sampun datang. Dek Lalen Mbak Feni. Luar biasa sekali. Ya, lumantar rekan-rekan Yogo Jobruso luar biasa. Aransemennya luar biasa. Arrangement. Borongku arrangsemen ngono mau. Ih, Mane aku nyetak keneh to. sarjana bodolane rambut deh. Bodolane sapa cah iki cah kecer. Mbah. Lelaki sak lajengipun apa? Derek ya. Oh, ini Mas. Oh, nggih, kula nyuwun keplokipun. Ngaturaken matur sembah nuwun. Awit rawuhipun ada Kak Venta Kaisar. Sugeng dalu Kak Venta. Dari Mesir ya? Kok Kaisar? Kaisar Mesir. Nggih, menika Mas Venta Kaisar ya. Menika ingkang leresipun ya, menika wayahipun almarhum Suwargi Pak Mantos. Beliau adalah maestro campursari wonten mliginipun laladan Gunung Kidul. Samangke pun sumangga panjenengan mirengaken swantenipun Mas Venta Kaisar ingkang dalu punika sampun marak sowan wonten jengandika sami. Lelagon derek ya, monggo Mas Venta Kaisar ya. Aku ndredeg erat. Aku ndredeg erat. Aku ndredeg, aku terus makanya aku terus minggir. Kula nyuwun keplokipun. Nggih. Menika mijil saking telatah. Pundi Mas Venta? Pelayan. Oh tepus, pindah tepus, pindah ke tepus. Adik maestro ya enek. Menika mijil saking telatah pelayan Gunung Kidul ya Mas ya. Matur sembah nuwun awet rawuhipun, sineng kuyungipun lumantar rekan-rekan Yogo Jobruso. Nggih.